polok pelek ngoten. Nggih. Karena napa? Ya potri lho. Dibarno ngamali kula jenengan kaya manuk sing mangan nganggo cucuk suwi ra warek-warek, suwi ra entuk. Entuk. Nggih. Mulane bentuk amaliyah niku kula mun kandha bolak-balik. Jalanilah amaliyah itu dengan segala kemaksimalan yang ada miturut keilmuan yang disampaikan. Nggih. Kudu jelas, kudu jelas. Nggih. Nih, jenengan wong men do maca awal duhun. Alhamdulillah. Maca ten. Yo ora wong kowe wong kowe nek mangan apa nek mangan sego iku kaya manuk dibok cucuki karo paru ya cucuk tuwa lah ya wis ra rampung-rampung cer ranton jen wong kancam denger kowe ora denger ora iso muluk jen. Marai kan ngoten niku. Ayo wis maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Alhamdulillah. Piye jen? Yo ora ya jen. Ora ono bayaran, bener jen ono bayaran ya. Bayar. Soalnya kan pancen gak entuk bayaran ngoten lho. Nggih. Nah ini bentuk ketaatan, kalau balik bentuk ketaatan itu jalani, lakoni kanthi kemaksimalan bentuk pengertian lah. Akhirnya sampai aku ngerti ya ora dealing no wong ya ora eling ya lali, wae dealing no wong ora teko ae. Ngono kok njaluk di duit to. Oke. Kaya lae tamong komendah nih, wah ndah nian.